makam Mbah Kiai Mastaid dan Mbah Kiai Kastari. Assalamualaikum. Niki makame sinten? Kiai Mastaid. Ini tulisan Arab kula mboten pati atuh apal tulisan Arab niku napa, Oh, Mas? sami kali kula, Pak. Kiai Mastaid. Nggih. Sesepuh mriki, Pak. Nggih. Niki. Niki. Nah, terus iki. Sing mriki niku rata-rata niki jambake kan. Guru agama, guru ngaji ngoten lho, Mas. Oh, Iki Kiai Kastari. oh niki Kiai Kastari. Nah sing niki terus yang niku niki tiyang Jawa, Jawa asli. Jawa asli. Nggih. Sedane tahun pinten mboten semerap? Wah, mboten semerep lah niku, mboten semerep ya. Oh, nggih. Sing nika turunan Duki Madura. Oh, niku Kiai Mastaid niku. Nggih. Oh, saking Medunten. Nggih. Kiai Kastari. Niku wonten malih? Iku tiyang makame Arab. Oh, Arab. Nggih. Sing paling sepuh piyambak nggih niki terus kali kidul nika, Mas. Makam sinten? Habib Toha. Oh, Habib Toha.